Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Naqala hadhihi lafdhah al-urfu ila kulli ma yashghalul mu'minina atau siapa an idrakil jum'ah. Dia bener macane yashghalu boten yusilu karena saghola pun mutaaddi bi nafsi. Kata Mas Nadi bu gedak-gedak, jadi saghola itu sudah mutaaddi bi nafsi. Makanya ada hadis man sagholahu kalami, sebagian riwayat man sagholahu dzikri an mas'alati a'taituhu afdhala ma'utis sa'ilin. Orang yang disibukkan deres Quran sampai lali donga niku mendapat sesuatu a'taituhu afdhala ma'utis sa'ilin. Akan saya kasih di atas permintaan yang minta. Mergo tawassul bi kitabillah. Kula nu nate teng Palestina ziarah teng Khalilur Rahman Ibrahim niku kanca kula nu ndonga, kula nu maca surat Ibrahim tak kandhani ora kandel wis ta maca surat Ibrahim ora usah ndonga dhewe ndonga niku baru kula waca niku kula terus ditelepon kanca kula Jakarta, Gus ada travel ke Palestina, kalau jenengan ikut tak daftar sekarang ya ikut. Dene ora ono sing nelpon. Mergo kula niku wis nakalan, hubungan kula mek pengiran wis nakalan. Kula nu maca hadis iku tak figura dadi apal. Baru kayak apal itu terus koyok yakin tenang. Pokoknya wong sibuk nganggo Quran itu mesti dongane itu sak dhuwure sing donga. Mulane kula nu jarang donga. Tapi luwih keramat timbang jenengan yo perkara niku. Niki pun kula buka demi bahasa hal niku. Niku lakoni mawon. Nak mbok jajal kok ra mandi yo berarti ra bakat. Niku tenan wonten teng hadis Imam Tirmidzi. Man saghallahul Quran, sebagian man saghallahu dzikri. Maknane dzikri juga Quran. Mana mereka Allah nang istilahna Quran dzikir inna nahnu nazzalna dzikr an mas'alati saking seringe deres nganti lali donga iku a'taituhu afdhalama utis sa'ilin, akan saya kasih di atas permintaan orang-orang yang minta. Jadi sampeyan donga nganti mati njuk bojo ayu nriman mek kula ora donga nu mandi kula ya Mas. Boten guyon tenan ya. Terus nak cara bahasa niku uruf, uruf itu konsensus suara publik, uruf itu perilaku sosial, perilaku masif. Perilaku masif itu akan mengubah makna khusus ke makna umum. Makanya saya katakan ini partai bulat. Nah umumnya balaghah kan minit lakil ba'di wa iradatil qol atau kias atau apa. Kalau uruf itu begini, misalnya nah bapak kula riyen contohno. Bapak kula riyen nggih ngaos kalian Abai Ghazali, ngapalno Quran kedua teng mriki, badhe apal teng Mbah Bedi terus ngapalno teng mriki teng Mbah Dolan teng Abai Ghazali. Nek Mas Haji ora trimo ya ning mbahe garwane Mas Dadi tetep bulet ya, tetep mbahe garwane angel Mas terang langsung ku angel tetep. Mergo nek iki putu Mbah Dolan ganteng kok putune angel. Nggih, mbahe garwane angel tetap gelem ra gelem Gus. Ning jare bapak ngeten, ana santri goblok. Senengane iku naboki bojone. Terus bojone matur mergo alumni pondok, "Yai, alumni jenengan sing dadi bojo kula pegane naboki kula." Jenenge santri ditegur kene, "Jong, jogeman naboki bojomu." Gang seminggu kreatif ra mau angkel bojone disadui. Akhirnya sing wedok matur meneh. Sakniki modele mboten naboki. Jom jenengan larang naboki mboten naboki. Sakniki niku nyaduki. Celok mikir, oh dasar santri buento. Yo maknane naboki iku semua ida. Napa semua? Naboki iku ida. Berarti nyaduki ya padha. Bojo golek-golek dhuwit dhewe iku sak dhuwure ida. Paham ya? Saya sampe tak bedheki, bojomu mbok taboki, ambek utang-utang tangga golek-golek dhuwit kuwi isin ndi? Lho mboten kok do meneng kabeh ketoke kok rahasia. Mboten isin ndi? Isin utang ya jujur. Apik jujur. Pero di bojo mesti. Ya iku ya melok partai ida, iso ida jusmani, iso ida maknawi. Maknawi bojo kok golek-golek dhuwit dhewe iku berarti ida. Wong lanang dablek kayak utang isin dan dia nak wong we seneng arepku meneng kabeh ketok ae tersangka kabeh.
Berarti artinya gini Mas, cara kitab beliau pas itu nukil dari Ad-Durmusi. Ketika dikatakan jangan melakukan jual beli ketika sudah adzan. Kalau di Indonesia berarti adzan sani Mas. Itu orang terus ngerti. Mergo nak jual beli kok ora agak Jumatan. Akhirnya wong paling awam lah, ora tau ngaji usul fikih, paling awam ora tau ngaji fikih. Le nang tangi iku lho wis adzan. Padahal wong awam mboten nate ngaji usul fikih, le nang tangi iku wis adzan. TV-ne pateni iku lho wis adzan. Itu bukti bahwa itu didesain oleh huruf, orang terus ngerti, gak perlu ngerti min itlaqil ba'di wa iradatil huruf cukup. Bareng kula bersinau pertama bingung. Tapi kula kan pun bakat pinter, sesuk ya paham ya. Buktine sing ngerti iku ora kudu tau mondok, ya ora tau ngaji ning matolak, pokoke wong ngerti. Anake delok TV ditegur, anake turu ditegur. Karena setiap sesuatu yang mengganggu idrakul jum'ah itu maknanya sama-sama harus diting. Bon ini kantor 5 menit katanya. Wah provokator. Santriku ya rada kurang ajar. Jadi rapati sinau terus kiai ini kon sinau di negara ngrungokno. Bareng ngrungokno paham kok gue pidato didol. Oh, lakuan kok ngono iku. Iku nak kiai ini rasa soleh kula ora ikhlas iku masalah. Kula niku radi bakat ikhlas dadi biasa. Kula nu syukuring disalami templek tiyang medhit. Ana tambane medhit. Yo tak takoki Mas tadi. Ana wong terkenal medhit. Salam templek kula 3 juta. Padahal medhite wis masyhur. Lah kula kan janggal, agar kiai ngrasani wong iki medhit kok aku salam templek 3 juta. Kula kan kiai desa. Disalami templek 3 juta koyo akeh. Tak takoki. Lah kok aneh sampean salam templek aku akeh. Lah kok aneh Gus. Aku dikabari kiai jare kowe ora pati lupa. Kula model desa mawon dadi tak omongno vulgar. Niku kalian kiai liya lha Gus nek jenengan nggih mboten. Lah kena apa? Ha ngaji kula ngutip jenengan. Waduh. Wah, repot. Lah kula kan biasa dididik bapak-bapak ikhlas. Emoh nak ngono malah aku ora ikhlas iku aradud dunya iku dianggap masalah iku adol agama mbek apa? Donya emoh aku. Aku biasa ikhlas mbok antem dhek 3 juta. Emoh. Takno neh. Takno neh nangis. Lho kok apik gak iso nangis sampe. Berarti ini iku Gus kula nggih salah tenan. Salah banget tau. Nak mulang sing ikhlas, nek dikei dhuwit ditampa, tapi mulang iku sing ikhlas. Dene lagi roh nek ning donya ono ikhlas ngawur wong ikhlas sudah akeh sing koyo aku iku akeh. Paling gak pas ikhlas. Lah ngono pas ora ya ora tapi paling tak guyu terus. Wah. Ayo kula sering Gus. Nak sing lomo ngekeki dhuwit kan ya biasa jenenge wong lomo. Kula kadang-kadang iku halal tak haram. Untuk duit kok wong sing ngadol ilmuku terus dibalekno. Tapi tak takoki badine luwih akeh ya wis. Tak biasa mawon. Wong kula kan mboten nate dolanan medsos to. Kula wis wong-wong niku wis repot. Tapi kula seneng. Seneng kula niku SBB wong do belajar. Dari sekian makalah Imam Syafi'i sing kula figuran niku dawuh Imam Syafi'i. Kula apal-apal banget. Mboten krana pinter, pancen kula nu sinau. Sama ora usah cilik ati Mas Nadi. Gus Bak cerdas mboten kula nu mergo sinau. Kula sinau kepengin rezeki kula niku halal kan wong hormat kula iku mergo dianggep ngalim. Jebule bodho niku ora bodoni to ngoten niku. Mulane kula dianggep ngalim ya sinau ben statusé alim tetep. Misalnya kalau dokter gigi yo ngerti nak gigi lara obate iki kok diobati-obat budek niku kan dosa to. Kaya wong anut kiai kan mlebu swarga, jebule resep kiai iku mari mlebu neraka. Lha iku dosa. Dadi kula niku asline sinau yo mok perkara ngono iku tok. Mun iki jujur mawon disesani Mbah Sahal Mbah kula buyut-buyut kula teng mriki. Wong kula ge putu Bang Tamaken, nggih asli ana. Cara wajah ya cukup, cara ikhlas nggih cukup, ya cukup lah cukup. Niki nggih asli sapi tanpa mantu wis klarifikasi Mas, tanpa putu Mbah Nafek. Niki dulur kula keng Kudus Bu. Niki putune Raden Asnawi. Tapi Raden Asnawi ini foto-foto putih Mas. Sampe rasa ngene lho, kula mau cerita. Ganteng Mas. Enggak putih. Putih. Buatan niki asli putu Raden. Mriki Mbah Mujib, Mbah Zizah Mas. Terus Mbah Raden, Mbah Mujib, terus Mbak Ziza,
Mbah Raden Asnawi. Ini nembe tokoh Robiah. Nak gagahe mirip gagahe kendele ini mirip. Mbah Raden Asnawi kendel, riyen wonten revolusi kudus kan kendel. Nak putih sing mboten. Bojone ayu. Seneng kalau sakit syukur. Kayak kalau terus nanti kalau betul kitab muafakot, mungkin kalau suka no anak-anak Mahat Ali. Kok sampean moto ya masih dia betakan. Foto saya sampean itu isane mak ning kitab. Foto-foto sampean isane mak ning kitab. Orang-orang di kitab. Dados begini. Dados ada ulama yang tadi sebagaimana yang saya baca di Thariqatul Husul memahami wadarul bait. Saya ulang lagi, kita berkewajiban, terutama ulama-ulama kita, ngerti usul fikih ngelotok. Sampeyan ra perlu roh detail istilah mboten, sementing ana min itlaqil ba'di wa iradatil qul, ana min itlaqil kulli wa iradatil ba'di. Ada makis saleh, ada makis. Apapun itu gue aja geman muni saya hanya melakukan yang ada di Quran. Yang ada di Quran ya wadarul bait, tinggalkan jual beli. Terus gue terus pahpoh yang haram tuh jual beli, kalau lainnya tidak apa-apa. Oh tak penjara tenan. Cara kula puasa niku tak penjara tenan. Mboten tak penjara teng sel mboten. Tak kandhakno malaikat. Bagian rezeki mawon kersane dihentikan napa? Rezeki. Aja Israel sakit napa? Kula nu gada ijazah keng Bapak, Fatihah termasuk di Fatihah malaikat Israel. Kula taklet. Nak Mikael kan normal, kan menteri keuangan lah sing ngurusi duit rezeki. Pak, kula nang Bapak jan Bapak, Pak lah Israel kok jenengan Fatihah. Ben sampean nak njabut nyawaku gak pelang-pelang. Israel Fatihah, ben nak njabut nyawamu iku gak napa? Gak pelang-pelang. Rodo etika mergo napa? Di Fatihah. Kula kok tertarik, mulane kula lagi sering Fatihah. Paling gak beretika napa? Pun siap. Sik ngono. Pas sampean muangan terus pleng ngono kan. Rada repot. Mun kula terangno itu satu, terus niki sing terakhir kula terangno. Ketika nak cara kitab ilmu usul fikih al wajib wan nadbus iku melok partai al makmur, melok partai yang diperintahkan. Nanti hukum wajib atau sunat di bab-bab sosial ya, bukan di bab ibadah. Saya ulang lagi, di bab sosial bukan di bab ibadah. Itu nanti statusnya itu nunggu muqtadayatul ahwal. Misalnya ngeten, contoh paling gampang ngeten. Senyum itu wajib apa sunat? Mun sama jawab. Ada Mahat Ali sunat kan? Oke, sunat. Tapi kalau ada kejadian begini, ada beberapa nyuwun sewu preman atau orang-orang yang belum kenal kiai atau siapapun, iku amen jagungan ambek wong sing lam yusolli wa lam yasum. Mergo kepenak. Jagungan ambek wong ngono niku kepenak, ambek lam yusolli wa lam yasum. Bareng ditakoki, kok jenengan asik mbek tiang-tiang niku? Sing takok Mas Nadib. Lah jagungan mbek kiai dipermuti tok. Gak kepenak. Urung-urung wis diamu dipermuti. Masa tabasum seperti ini akan kamu hukumi sunat karena ini wilayahnya sudah kompetisi. Wilayahnya semua napa? Kompetisi. Kan nggak bisa kamu hukumi sunat karena ini bisa tanfir, bisa orang nggak nyaman dengan kiai karena kamu terlalu keren. Sodako misalnya, sodako itu sunat. Tapi saiki ono wong sing nak rabo keimangan ku mati, menjadi wajib apa masih sunat? Wajib. Tapi wali aneh ono wong nyuwun sewu gak iso zina nak ramangan, berhubung mbok keimangan di kekuatan terus iso, wajib nopo haram? Makanya cara Imam Satibi Mas Nadib, ayat perintah itu wajibnya pancen gak ada catatan. Misalnya innallaha ya'muru bil adli, ya sudah, gak usah amron ijabian atau amron sing sunnian sing basa sunat, karena nanti ditentukan oleh muqtadayatul Mau kula waca tak bire niki pun niki mboten kersane niki clear niki kersane
Sampean bisa menciptakan hukum-hukum wajib untuk hal-hal yang hukum dasarnya sunnah atau menjadi haram karena tadi masalah. Ya kayak senyum hukumnya sunat, sopan barang hukumnya sunat. Tapi wong ape bodoh niku sopan tara sopan. Sopan banget rasane mau sopan. Wong sing ape bodoh niku lho sopan ta ora? Terus kowe muni ngene, wah wong iki ahli sunah rasul, sopane ra karuan. Padahal iku modus badhe napa? Bodoh. Mohon kula waca nggih. Diwaca mulai ndi, Mas? Kok nak kabeh kesuwen jong nak waca. As kula waca Bismillahirrahmanirrahim. Anta dia alal umum wal itlaq fi kulli syai'in wa ala kulli halin lakin bihasabi kulli maqam. Terusé summa wukila dalika ketemu. Ya setelah tadi yang saya terangkan, summa wukila dzalika ila nadzarin mukallafi fayazinu bimizani nadzarihi wa yatahadda lima huwa allaiku wal akhra fi kulli tasarrufin akhidan ma baina al adillah asyariyah wal mahasin al adiyah kal adli wal ihsan. Jadi hukum-hukum sosial kita ambil cara syariat piye, cara hukum adat itu piye, terus kita nentukan ini wajib apa sunat apa haram. Misalnya yang saya kalau sopan mbek Mas Nadib, nak delok pernah tua ya wajib sopan. Tapi nak tak sopani terus delok Gus Mbak mbek aku wae sopan. Mulane fatwa tertinggi fatwaku. Wah, ya dadi haram nang ngono kan? Itu kan punya akibat wa adol. Paham ya? Tapi nak kula ora sopan mbek Mas Nadib, Gus Mbak mlete mbek pernah tua kok ora sopan. Berarti ya wajib karena punya akibat buruk. Tapi nak tak sopani terus ku mau luhur. Haram. Akhirnya piye sing sedengan niku? Sunat. Kulo iki keberatan nak sunat iki. Wis ora ono hukume wis wae ngene iki. Kula terusno. Ketika Allah dawuh innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Laisal ihsanu fi ma'muron bi amron jaziman fi kulli syai'in. Wala ghairu jazimin fi kulli syai'in. Bal yang qasimu bi hasabil manatot. Ala taro anna ihsanal ibadat bitamami arkaniha min babil wajib. Tapi beberapa itu hal-hal yang tidak wajib. Contohnya adil seimbang. Seimbang benal khosmen, memutuskan dua orang yang berkasus itu wajib. Tapi kalau hanya di masalah peradaban, misalnya gini, niki dicontohnya lucu adil. Ala taro saat terusnya rojian wa kadzalika adlu fi adamil masyi bina lain wahidah. Laisa kal adli fi ahkamid dima wal ambal. Ada orang pakai sandal satu, itu juga agak adil karena satunya kan iri, sitok panasan, sitok ora. Tapi kan terima urusan yang gini apa? Sandal. Contohnya macam kal adli, ya maksudnya fi adamil masyi bina'lin wahidah, laisa kal adli fi ahkamid dima wal amwal wa ghairi. Fala sikhu idan itlaqul qawli fi qawli ta'ala inna wa ya'muru bil adli wal ihsan innahu amru ijab au amru nadbin hatta yufassola al amru fihi wa dzalika raji'un ila nadhari mustaitaratan wa ila nadhari mukallaf terus. Jadi hukum-hukum sosial niku nggih ngenteni manatot. Makanya ngendikane kitab niki kula suka non anak-anak Mahatali. Ngendikane kitab niki niku summa wukila dzalika ila nadharil mukallaf fayazinu bimizani nadharihi wa yatahadda lima huwa allaiku wal akhra. Kita sebagai kiai itu bisa menimbang sendiri lalu kita putuskan sesuai kondisional. Mulane basal gambar kitab nuansa fikih sosial apa-apa itu takbire niku. Lah berhubung iki ra ndek kitabe terus mulane sing nerangno basal pancen pantes kula, tapi nek saged nggih gentenan ta. Kula mun matur karo Rozina iso gentenan ae mosok bae diterangno putune dhewe tapi nek diterangno wong liya kadang kula ya ora ikhlas. Ora ikhlasé ora perkara apa-apa, terus kadang terus ora ilmiah. Sakake kan sing dikholi wong alim sing nerangno napa? Tapi nek kula terus yo sakake kula kan. Wong kula niku ngene-ngene yo kiai kula terus. Maksudnya ora ono pilihan. Kula malam niki mestine ngaji. Ngaji nak malam akad kula ngaji mau nasoihul ibad tapi sarai. Ya pokoknya nasoihul sarah nasoihul ibad. Nyarai napa niku Al Munabbihat karangan Ibnu Hajar Al Asqalani sing nyarai saya nama. Dukung niki rondok semi prai mulut-mulut terus
Nak ngaji ya mbek santri, ganjarane mbek santri, nak ning kajian ya silaturahim mbek kholeh basal. Biasane wong-wong sing rada nganggur-nganggur ya do teko. Saya lah. Lha maksudnya nganggur milih pengajian kan apik, nak milih dugem kan haram. Jadi niki madhe mboten ndam, niki madhe mboten ndak. Sampai malaikat didhawuhi pangeran, delok kawulaku. Mestine iso maksiat tapi rawuh ning nggone ngaji. Oh, kan keren to. Delok kawulaku, mestine iso maksiat tapi datang ning majelis napa? Kondang. Tapi orang malaikat kadang sentimen. Wah, tapi kadang untuk berkat. Oh, ora usah ngono. Lho tenan lho malaikat itu sentimen. Kula niku guyon, mek sampean tenanan sik bener kula guyon. Wonten hadis ini kula roh tenan malaikat di sentimen gini Bu, tapi bukan malaikat papan atas, nggih, malaikat kebanyakan. Innalillahi malaikatan sayyakhina fil ard. Ada malaikat sing tukang kluyar-kluyur. Golek yaltamisuna majalisa dzikri, golek nggon-nggon apa? Dzikir. Dzikir maknane majlisul halal wal haram. Nek sing maca ki fikih ning gone majmu' jelas maknane dzikir majlisul halal haram. Tapi nek cara wong toreko ya dzikir wiridan, semoga sing bener di ora roh. Ora usah debat, iki cara fikih, iki cara toreko ora usah ngono. Pokoke anggere gak maksiat ya apik ngene wae angel temen. Walhasil terus pangeran ku dawuh ning sing teko ning majelis iku tak sepuro kabeh. Lha iku ana malaikat sing sentimen. Inna fihim fulanan khata'an. Ana sing sebagian riwayat inna fihim fulanan kadza wa kadza, ora niat ngaji. Dekne rono iku mergo ngerti nek ana berkah. Dekne rono iku mergo kangen kancane pe teko, temu alumni. Sajane ra niat teko tapi kangen kancane. Lha niku mek pangeran niki malaikat sing ngendikane malaikat. Mbok sekolah ning ndi Gusti sentimen ngono malaikat niku. Lha niku hadis sahih. Lha pangeran terus ngendikan humul qaumul la yasqabihim jalisuhum. Sebagian riwayat humul julasa la yasqabihim jalisuhum. Ora tetep tak sepuro. Iku majelis sing wong awor tok ora ngarah cilaka. Awor tok wis niate piye lah awor tok ora ngarah cilaka. Terus digo dalil tiang-tiang toriko. Wae wiridan penting rame. Sing teko niate aman mergo humul qaumu la yasqabihim jalisuhum. Jadi kula wau muni ngoten niku madhe mboten ngenyek, mun tenang mawon niku kok aman. Dadi kados kula niki iso wae niate bahak iku ngaji apa sungkan Gus Rozin. Kadose nomor 2. Modele iku pernah suwe iku nek ora dituruti ngeneng bareng kados. Mulane kula niku ambek keluarga Lasem, Tuban, Kudus, dalah do pernah tuwa. Aduh, nyoro terus. Tapi yes, ibadah Mas. Nah. Oh hadus. Ya aku pernah tuh untuk beri kemonten Mbah Muat, kalau ngundang Mbah Zaki, pernah ngundang Mbah. Niki rada enteng Mas. Mas niku kan tidak enteng lah, saya santai. Tapi biasanya dia nak undang kulo, kersane Abah sopo, Abah Nafek. Ya terus kalau suwun anak-anak Ahmad Ali mengkaji ini supaya ngerti di bab-bab sosial yang tidak ada mansus bil wujub atau nadab itu dihukumi summa wukila dzalika ila nadzarin mukallaf fa yazinu bi mizani nadzarihi wa yatahadda lima huwa allaiku wal akhra. Jadi kita lihat pasif. Kula nu menangi niki cerita nyata. Kula nu menangi nek ana kiai melarat tuh dilem zuhud waroi ora seneng donya. Sakniki anggere ana kiai melarat kurang SDM. Umumnya di zaman iku rubah. Kula nak termasuk kiai sing gak nampa tamu riyen ya aneh. Saiki wong setuju mergo njaga privasi. Ngono wis zaman. Ayo wong teko ning dokter gigi kang takok gigi. Teko ning dokter jantung takok jantung. Lah kula nu kiai fikih kadang wong teko Gus toko kula badhe buka pangestune. Kadang ana sing kurang ajar, Gus bojo kula nu 3 dongakno rukun. Dadi nak buka tamu Mas kasus iku. Kudu gale mau, kula nu dokter gigi wong takok mencret. Akhirnya kula niku terus rodok mutusno rapati nampa tamu. Jadi sampean nak nyalahno aku, wong iku sampeyan dilacak pangeran sing asal usul kula mutusno ora napa-napa. Tamu jelas terdata ning Mahfud. Awal ubah gak nampa tamu kasus iki. Aku yakin kula ora disalahno pangeran. Terus kula genteni kula ngaji Rebo niku ramah apian. Kula nuwun munajat ke pangeran Gusti niki gendine nampa. Boning sampean ra usah niru tapi tak dudono alasan kula kersane ora pati suudon teman-teman. Karena tadi
Akhirnya alhamdulillah barokah kula ngoten niku sing niat golek kula niat ngaji. Mboten takok sing nopo aneh-aneh. Ngendikane Nabi, "Ubudillah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu fa innahu nawa yaraka." Al ihsan niku anta abudallah ka'annaka tarahu. Wong sing wedi posisine pangeran. Posisine pangeran niku dalam khitab per individu niku sesuai level individu masing-masing. Cara bahasa torekoe sesuai makome masing-masing. Misalnya ulama kok ibadah wiridan ini rapati mandi, gadone ulama ya mulang. Tapi wong ahli wiridan kok mulang ya keliru, rapati roh hukum fatwa fatwa. Nggih. Lah wong sugih kok ibadah iku wiridan ya keliru. Ya ibadah ya sedekah. Mulane teng Quran semua bentuk penebusan dosa itu mesti nglibatno dhuwit kanggo wong sugih. Khud min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Apa enak anak dagang rodok bodoni, mergawene sugih rodok bodoni kok terus tobaté istighfar kan enak tuh. Tobaté kudu zakat, jadi sebagian hasil bodoni ini balik tenan ning masyarakat menela kok penak tobaté napa? Istighfar kan gak modal kan. Iya dah. Jadi Quran itu realistis. Jadi hampir semua bentuk kafaro itu selalu ada sing bentuk emaliyah. Kumpul kata saat ini kata satu faham karena seringnya toriko, seringnya tasawuf. Itu ngiranya urusan ibadah itu wiridan. Ibadah itu satu aturan yang dengan aturan itu kita tahu maqam rabbi, kita tahu posisi sinten Tuhan. Kalau contoh akan kadang bisa menyangkut betapa kesalahan-kesalahan itu kadang ditebus dengan uang dan ditebus dengan harta itu bukti kita tahu maqam rabbi. Misalnya tiang melanggar sumpah di istilah Quran ya fakafaratuhu it'amu asharati masa kina min awsati ma tutimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabah. Wong sing langgar sumpah di antara pilihan kafaro ini ku ngekei mangan 10 wong miskin dengan makanan sing layak min ausatima tutimuna napa ahlikum. Dalam konteks persaingan dengan orang kafir atau dalam era global atau dalam era apa saja di mana kita bersaing dengan musuh juga selalu wonten khitab wajah itu bi amwalikum wa anfusikum. Tidak ada di Quran jihad dengan istighfar atau dengan istighosah kubro itu tidak ada. Angger jihad kudu melibatno napa amal. Karena dalam persaingan dengan musuh tentu kita butuh persediaan persenjataan, menyiapkan SDM ingkang baik, menyediakan sarana prasarana ingkang memungkinkan kita melaksanakan perintah Tuhan. Nah ini ya termasuk dalam rangka maqama napa? Rabbi. Ini kalau ngaji ini setengah-setengah nyindir betapa karena kesuwene pendangkalan ilmiah. Diwis kesuwen kita udah dibodoh. Jadi yang nyongko ibadah sing koyok mahdoh. Misalnya istighfar bersama, tahlilan bersama disongko sing ibadah. Ya itu memang ibadah kita sepakat. Tapi selalu ada posisi-posisi ibadah sing bentuknya ini bentuk-bentuk maliyah. Misalnya jihad itu di amwalikum. Ya, kafarah juga sering libatno fa kafaratuhu it'amu asharati napa masa. Niki semuanya dalam rangka khofa maqama rabbih sing ngregani posisine pengiran. Mergo pengiran mboten bento ngene wau. Sampean niku dosane urusan dagang, urusan bodoni dhuwit. Bareng ngono tobat istighfar ping 1000 ping 100. Pengiran ora bento hubungane bodoni mbek istighfar. Dosane sampean utang gak nyaur. Terus tobat mbok istighfar. Lha apa hubungane kewajiban nyaur mbek napa? Istighfar. Artinya semua bentuk ibadah tentu ada aturan main. Sampean dadi wong lanang gak iso nyukupi bojo, padahal jelas-jelas kita Allah ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Gak iso nyukupi bojo semora-mora masjid iktikaf marani wali. Apa hubungane kewajiban nafkah ambek wiridan moran marani napa? Lan. Soal kita ziarah ya kewajiban lain, kita menghormati para leluhur, para wali, tapi tidak bisa itu menggantikan kewajiban neng keluarga. Ya, itu jenenge khofa maqama rabbih. Jadi kalau baleni malih ya. Maqama rabbih, posisine pengiran. Itu kemudian secara syariat disesuaikan maqame masing-masing.
Nah, jadi tiang-tiang sing pun ketelanjur terkenal teng Jawa ngene iku. Kemudian wonten makom jenenge makom syariat, tarekat napa hakikat. Tapi niku pun makom-makom gawean. Ya, artinya karena yang mudah itu begitu. Hakikate nggih mboten enten sedanten. Sing wonten setiap individu. Ya, setiap tiang niku gadah khitab masing-masing sesuai keadaannya sakniki. Kados kula misalnya karena ngalim, ibadah paling cespleng kula nggih mulang. Sampean sugih ibadah paling cespleng nggih biamwalikum. Nah, sampean duduk nggih kudu loyal. Ketika Nabi kun aliman au muta'aliman au muhibban. Nah, ora iso mulang ya kudu seneng wong alim, ora iso nggih ngrungokno. Wala takun salisan ora jelas. Jadi seorang alim ora sugih melarat degile gak karuan terus sempurna kan. Wis wong alim ora iso mulang, sugih ora iso ngamal. Dadi melarat itu kan ibadah yang melarat kan paling gampang tuh, ridho mbek kodok kodar terus gampang jadi wali nih. Tapi malah drengkine gak karuan. Itu kan terus sempurna tuh, eleke terus apa? Sempurna tuh. Jadi kalau baleni malih, jadi maqama rabbihi itu artinya posisinya pangeran. Maksudnya posisi dia kemudian disesuaikan ambek makome masing-masing. Nah, makom ini kalau tak cerita. Teng Ihya ini wonten cerita ngeten. Ada 3 kelompok ahli ibadah. 3 kelompok ahli ibadah niki makome ini benten-benten. Mulane wau kula manani khofa iku ora kok wedi, yang mengerti. Khofa itu yang mengerti posisi Tuhan. Jadi bentuknya ada harus wedi, pokoknya ngeregani posisinya sinten. Itu wonten cerita tentang Ihya. Nabi Isa itu ketemu orang-orang ubad zuhad. Ketika ketemu itu mun sing duwe kesane duwe ngaji mboten usah disambut wae sing ngrungokno. Wae aturane Quran wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lah. Dadi sing wis wae krungu yang ngrungokno mawon. Terus ketika Nabi Isa melihat dari kalau baleni malah gitu, ngaji jimben sing terlambat kesane terlambat sing pun ngaji gini napa ngrungokno. Ini daripada nanti sampean salah paham. Banyak aturannya ngoten ketika Quran sudah dibaca bagi yang sudah dengar fastami'u napa lah yang mendengarkan itu. Paham ya, terus niki mulai al tamu nggih mulai ana tapi wonten versi ini piyambak ya. Ketika Quran dibaca acaranya nggih fastami'u napa nah, harus didengarkan. Maqama rabbi kula baleni malih iki. Maqama rabbi niki terus kemudian sesuai level yang masing-masing, sesuai makome piyambak-piyambak. Niku wonten cerita. Mulane kula maknani khofa itu yang mengetahui, sing menghormati posisine pangeran. Nabi Isa itu ketemu ahli ibadah. Ditakoki kan ibadah ini pirang tahun, pun puluhan tahun ya Isa. Awake kuru-kuru mripate cekong-cekong saking takwane pangeran. Jadi wong potongan ora agak arep digasan. Dino ibadah zuhud. Jadi naharuhum siam nak rino poso. Wa napa waleluhum qiyam nak bengi napa tahad. Ditakoki ben Nabi Isa, mbok rewangi ngono iku piye asal usule kok. Kula niku wedi neraka. Ya orang baik. Terus dari pangeran ya sudah dia tidak akan masuk neraka. Kemudian Nabi Isa ketemu tiang malih ibadah sing kantos ngoten, nanti awake guru mripate cekong ditakoki, "Mbok rewangi ngono demi apa? Kula pengen mlebu swarga." Terus dari pangeran ya ndekne mlebu napa? Swarga. Terus ada kelompok ketiga yang cara ibadah happy, santai dengan penuh kebahagiaan. Cara bahasa hikam dengan penuh istiqnas, penuh kenyamanan, penuh kelazatan. Awake ini biasa-biasa mau. Raine seger, semua bentuk fisiknya juga seger, menikmati sekali. Ketika ditanya Nabi Isa, oke ibadah be pangeran, ini ibadah. Kena apa? Syauqon ilallah, saya sangat mencintai Allah. Jadi melihat Allah itu sesuatu yang indah, sesuatu yang harus didekati, yang indah, yang menarik. Ini ku sing walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Faktornya mahabbah. Terus ngendikane Allah yaiku abidku tertinggi yaiku mergo gak ada kepentingan. Sebab itu bentuk ibadah gak butuh khofa. Kamu nyaman dengan Tuhan itu ibadah tertinggi. Ini ku sing radhiyallahu anhu maradu anak kita wis ridho be Allah. Jadi ora kudu bentuke wedi itu. Paham? Itu memang baik, termasuk dari bentuk ibadah itu rasa khosyah wedi. Tapi ibadah tertinggi adalah menikmati Allah. Ini cara bahasa tasawuf istiqnas billah, lazat napa billah. Sebab itu dalam cerita-cerita sufi itu banyak orang wiridan usau nanti jazab. Orang-orang khabaib, orang-orang soleh itu
muludan atau wiridan maju jubin sampai jazab menari menikmati sekali karena ibadah mereka syauqan ilau saking asiknya dengan Allah. Sebab itu dalam teori tasawuf kata cerita Jalaluddin Ar-Rumi punya tarian Rumi ibadah juga. Nah saya ini orang niru ilingnya niru joget terus kasus itu urusan sing niru kasus tapi asal usulnya itu mergo ibadah makomnya syauqan ilau. Nanti yang wiridan ijek nangis makomnya khauf guyu arep suar. Nah makom niku pun mboten ngoten seganten. Hampir dalam semua sisi hidupnya itu sudah nyaman dengan Allah. Cek pas sholat, cek rapas sholat di mana saja wis radhiyallahu anhu maradun apa? Dia merasa nyaman. Sebab itu ibadah tertinggi adalah ar-ridho billah. Ini kalau bahasa tasawuf merasa nyaman dengan Allah. Raditu billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyyan wa rasulullah. Sampai wonten sebagian hikayat itu ngeten. Sak kula mon ngrasakno. Saya itu pernah punya satu wiridan, di mana wiridan itu jari singi jazai itu ben rezekine jembar. Kula waca malah raro nak gunane iku. Karena orang dengan makom kealimannya itu nanti akan tahu bahwa itu tidak penting. Itu ada riwayat seorang sufi ditanya, "Kowe kepen mlebu swarga?" Jawab yang sufi itu takut. Mlebu swarga itu ana salat ta? Ono aja. Iya, aku belum bisa swarga ana salat. Kok dekne ora iso menikmati kenyamanan duniawi bayang tok ora iso. Sampeyan ora bang swarga pakanan enak, bojo ayu-ayu, cek mesum swargane sampeyan swarga mesum, cek makom-makom sing pikirane ngeres. Orang-orang sufi itu tidak begitu. Sebab itu swargane para muqarrabin itu satu surga yang la enal ro'at wala udhuna sami'at wala qatara ala qalbi basarin. Satu surga yang enggak tergambarkan oleh mata, yang tidak pernah terdengarkan oleh telinga, wala qatara ala qalbi basarin. Satu surga yang kenikmatannya itu tidak pernah terlintas, terbersit di hati seseorang. Kemarin saking istimewanya. Sebab itu para makom muqarrabin Qur'ane ra iso nerangno, len nerangno fa amma ing kana minal muqarrabin farahu warihanu. Anak swargamu makome wa khurun in sowae sing ngeres-ngeres itu kan ngeri to. Mulane nek cara tiyang alim sing pun zuhud maca swarga sing hebat sing kelas ngoten niku. Fa amma ing kana minal muqarrabin isla farahu warihanu. Istilah teng Yasin nggih ngoten, surga tertinggi itu bukan saat dikatakan ala kurusi marfu'atin atau alal aro'iki yataki nungguh ning sofa ning permadani boten, tapi ketika wonten ayat salamun qaulam mir rabbir rahim. Sungguh surga itu indah karena di situ ada salamun qaulam mir rabbir rahim. Padahal sampean-sampean bayang swarga sing mau mangan enak bojo ayu kan ngeri itu. Ya sampean karek nilai makom sing setengah-setengah pikiran ngeres urusan wedokan mbek mangan. Apa swarga sing wis muk salamu kawalan apa? Mirrabir rahim. Cara istilah surat Waqiah farahu waraihan. Makanya tiang-tiang sufi ibadah tuh nyaman sekali. Di bujuk panjang ibadah nyaman, juga ya nyaman. Nah aku ora. Ibadah aja menak bojo ayu duwe akeh, salat aja menak ora aja mau apa. Ya karena ibadah kita masih didikte oleh keadaan-keadaan. Paham nggih? Nak partai ini lagi seneng ibadah tasakuran, nak lagi pengen partai ini akeh ibadah istighfar. Jadi itu satu ibadah yang didikte oleh keadaan. Nah, apa pangeran itu wujudnya gantung oleh keadaan, kok ibadah digantungnya oleh keadaan? Itu satu ibadah yang bodoh, karena ibadah sing ijek gantung keadaan. Juga ibadah kepengen ibu swarga, wedi neraka kan ibadah yang menggantung keadaan. Ya. Sebab itu cara teori apa nak Allah ra swarga neraka terus ora ono ibadah. Saiki misalnya Allah ra swarga gak neraka, apa terus ora wajib ibadah? Tetap wajib mboten? Tetap wajib. Mulane Rabi Adawiyah dalam segala kemarahannya sampai akan kubakar surga, aku padamkan neraka. Dekne ku mangkel swarga neraka mari problem tak mari ibadah ra ikhlas gara-gara. Nah sampean ora ngarah terlintas makom wis hidup poya-poya mati napa masuk surga karepe ditek enake dening dunya tetep uraan di bojo ayu duwe akeh kok ning akhirat bayangno ya bidadari akeh pakanan akeh iku sih repot nam
Itu sing makom Robi. Nah sing kados Robi Adawiyah jadi sudah orang yang benar-benar menghormati makom apa? Robi. Mulane kula maknani mboten wedi. Kadang bentuk ibadah itu tidak wedi, justru merasa asik ya. Paham ya? Bentuk ibadah itu kadang bentuknya mboten wedi, tapi napa sangat apa? Asik, sangat nikmat. Mulane kula sering tangil tidak. Gus jenengan ki enom kok pede ra pede piye? Umpama sak dunya gedhe ngau kabeh ora pikiran. Seneng ya ora pikiran, gedhe ora pikiran. Ini bukan karena apa-apa, emang aturannya begitu. Seorang muslim sejati harus benar-benar bisa memposisikan amrullah. Loh, soal kula mulang kumpul tiang menyen perintah Allah wong alim mulang selesai. Tidak ada kaitannya responnya kayak apa itu betul enten. Soal kula mulang profesional saya harus mulang karena perintah Allah wong alim kudu mulang. Nak mulang ya kudu niate apik. Selesai. Nah, bahwa manusia kemudian kena hijab-hijab dulu. Bentone manusia paling gampang kena hijab. Misalnya nak mulang orang sirapati senang tersinggung, orang sirapati lomo tersinggung. Nah, itu kan aturan-aturan sing ndadekno hijab. Sebab itu bareng ngaji fikih kon ngaji tasawuf. Mergo fikih mari hijab terus gaya aturan. Nah, aturan itu mari hijab. Jadi wow sausé jenengan ngiyai ikhlas bareng pengaruh akeh kok gak sak partai gremeng. Tak ulang puluhan tahun. Aku PKN itu gak dinut, aku PKB ra dinut. Tak ulang puluhan tahun, pilihan lurahku gak didukung. Gak hubungan nih mulang Quran sampai urusan pilkada, urusan partai. Nah manusia paling gampang kena hijab. Mulane sampean hati-hati ya be hijab. Sampean misalnya dadi wong apik, wong sugih ngrumat yatim mulai cilik nganti tuwek, mulai cilik nganti sekolah tak mulangi ikhlas. Ngrumat yatim nggih ikhlas, sampean wong sugih ngrumat yatim tapi selalu nanti ada ujian. Delala yatimmu rapati nurut mbek sampean ketika wis sarjana gak pati tak ulang mulai cilik, tak rumat mulai cilik, saya gede-gede gak kan. Padahal jelas kalau sudah begini sampean kena hijab. La tubtilu shadaqatikum bil manni apa? Mana hati-hati ya, hijab nih hati-hati. Ulama nih problemnya gini, nyikapi supaya hijab itu hilang. Kados kula latihan dadi kiai ini paling tak latih awak kula teng ati kula ngoten ya Allah. Saya jenengan takdir ngalim, saya jenengan takdir duwe pengaruh. Tapi takdir-takdir itu rawan menjadi hijab. Sebab itu takdir pula saya jadi orang ikhlas itu paling aman. Ya karena hijab itu akan datang kemudian. Sebab itu tiang-tiang alim niku kena opo ketika Nabi wis pada puncak karir. Jadi niku badha Fathi Mekah malah kon sering istighfar. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Malah fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Wong pas puncak karir malah kon sering istighfar. Kok puncak karir rawan hijab. Nah gitu, zaman sampean awam ya bedigasan jenenge awam. Zaman sampean biyen tuh ya bedigasan. Zaman sampean awam seneng kiai, salaman mbek kiai nyucuk hormat. Ya saiki ditakdir pangeran kowe diparingi ngalim, lah mbek kiai malah saingan. Dhisik sing ngongkon ngidolakno kiai sapa? Saiki malah bareng kiai kowe saingan. Kowe dhisik zaman dadi wong awam sowan kiai ra sopan jenenge awam. Bareng saiki dadi kiai lho ora sopan tersinggung. Lha ora sopan kaya kowe zaman awam. Iku jenenge hijab, wong cek gampange lah lali. Kan bukti kene lali to. Bento dipinterno bareng dipinterno balik bento meneh to ngene. Gimana? Jadi sausé entuk ilmu, sausé sampean yang puncak karir malah balik bento. Zaman sampean awam hormat kiai iku diarani ibadah. Salam moga-moga. Paham iku lo baleni nggih. Terus waliman khofa maqama rabbih jannatan. Kula baleni ya. Terus wong sing regani posisine pangeran iku untuk jannatan. Ya, bentuk swarga loro. Swarga loro termasuk rahasiane Allah. Niku kula terangaken wonten swarga sing kasat mata, kados bayangno swarga pakanane enak bojo. Ana swarga sing wis ra iso dibayangno. Ini ku mala aina ro'at wala uduna sami'at wala khotoro ala qalbi napa basari. Ini satu swarga sing kenikmatane gak tahu terlintas. Mergo Quran piyambak ngistilahna orang muqarrabin farohu warohan. Cara surat Yasin istilah salamun qaulam mir rabbir rahim. Satu kesejahteraan, satu salam sejahtera sing selalu terlontar keluar mir rabbil rahim. Ini pun tidak terperikan, sudah tidak terhinggakan, sudah sesuatu yang final, yang klimak cara bahasa Indonesia, yang pun buatan kebayang.
Sebab niku kula baleni malih ya. Dadi khofa teng mriki niku maknane mboten wedi, tapi sing regani utawa sing ngerti posisine pangeran. Nak bentuk ibadah ra kudu bentuke wedi. Niku kathah ahli makrifat sing ibadah ra krana wedi, krana syauqon ila Allah, krana talazzudan billah, istinas billah. Terus kalau cerita wae, jadi Nabi Isa menemui satu kelompok sing kuru-kuru sing mripate cekung saking akeh ibadah. Ketika ditakoki jarene mergo wedi neraka. Wonten sing ngoten malih ketika ditakoki krana kepen mlebu swarga. Nah, kelompok ketiga itu paling makome tertinggi. Niku orangnya biasa mawon, seger awake mboten enten apa. Ketika ditakoki Nabi Isa, gimana kamu ibadah? Syauqon ilallah. Niku nikmati keberadaane Allah. Nah, makom niku sing sami kalian ayat walladzina amanu asyaddu hubbal billah. Jadi melihat Allah itu sesuatu sing nyaman, indah, terus menjadi sesuatu sing pun final. Ini sing disebut di surat Ikhlas, Allahus Somad. Allah itu tempat tujuan akhir. Nah niku makom Rabbi. Kita sudah benar-benar sampai pada makom apa? Nah makom Rabbi tertinggi sing nomor 3 niku. Niku setingkat ceritane Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim jenenge mukarrabin tenan. Sebenarnya swarga wis ora ana bakasan sing fisik kaya bidadari utawa pakarane, namun makome farauhu wareha. Nabi Ibrahim saking sufine niku ekstrim. Beliau dengan makomnya itu ekstrim sekali. Wani anit tabi millata Ibrahim apa? Ibrahim sampean orang arah kaya Nabi Ibrahim. Wong Nabi Muhammad sing sayyidul awalin wal akhirin kon niru Nabi Ibrahim. Ketika Nabi Ibrahim diobong Namrud ning tengah-tengah geni, wis entek ngamek to. Dalam keadaan darurat jenenge diobong ning jerone napa? Niku Jibril teko. Ya Ibrahim, apa kamu butuh saya? Aku siap nulung gue. Wis entek-entekan wong difasilitasi Jibril, dipanitiani sinten? Jibril. Terus nang jare Ibrahim ama ilaika fala, nabi gue ora butuh. Malaikat Jibril dia sopan. Ya ora ambek aku. Maksudnya itu kowe ngomong kok tak sampe ada pangeran. Jawab Ibrahim cek ilmu hasbi min suali ilmuhu bihali. Nek sampe ada pangeran disuruh tanpa liwat kowe to. Jadi sak Jibril dianggap hijab. Mereka dia semua korobin betul. Dia dengan Allah itu tidak ada hijab sama sekali. Gak usah pelantaraan Jibril. Jadi gambarannya dia dengan Allah sudah menyatu sekali, sudah dekat sekali. Terus Jibril jaga problem loh. Ama ilaika fala aku ora butuh kowe. Lah ya maksud itu sampai tak sampai pangeran. Lho, nah pangeran wis ora tanpa kowe. Akhirnya Jibril ngakoni dan Ibrahim Khalilur Rahman, orang sing wis makome Khalilur. Aku kowe tapi nyampe pangeran mubang. Moro kuburan, moro multazam, moro raudhah iku ora mesti tok pangeran. Lah piye sing mbok usang-usung dhuwit iki? Sawangane moro multazam sing mbok gawa aja dhuwit. Nek ning kono dungo mandi. Pikirane yo sugih. Nek ning kono dungo mandi pikirane kok iso tuku tanah. Mbok usang-usung dhuwit terus. Sawangane moro multazam mbok gawa aja dhuwit. Ya mau ya mesti hijab, entek raudhah, entek multazam. Sebab itu Quran ngendikan masalah makam mustajab sekali salah donga iku elek. Ini ketika Allah cerita makam multazam, fa idza qadaytum manasikakum terusane ayat wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wong kok ning tempat-tempat mustajab iku donga urusan dunya tok. Nggih. Jadi wong sing ning multazam to ning raudhah to ning tempat-tempat mustajab kok dongane urusan dunya tok. Iku mayyaku rabbana atina fid dunya iku mesti kok wa malahu fil akhirati napa min. Engko akhirate ora kedu. Lah donga sing standar piye? Ini sing sapu jagat iku. Sebamin mayyaku rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati napa hasanah wa qina adzabannar. Nah kompromi ya dunyane entuk akhirate napa. Tapi yang sampean harus tanamkan itu tak ada sampai duit gue ngalor ngidul nganti tok raudhah multazam itu tempat-tempat suci. Gue karangan tok kono tanah tok kok. Nah kita ini masih sering begitu. Moro makome wali, kita kepengen tahajud, kepengen duha itu sing digawe aja duit. Muga dijazah nak maca iki duit akeh, digawe aja urusan duit.
Urung tahu murni urusane Allah. Nek wong mukmin sejati ki mesti digawe urusane Allah. Aku nak sujud lu nyaman be Allah. Aku nak pas wiridan lu nyaman be Allah. Bahwa kita sebagai manusia itu membutuhkan Allah dengan arti kita ingin diberi duit, itu urusan basariyah, tapi yang kita bawa pertama itu Allah. Paham ya? Ora duit, ora kepentingan. Mulane ketika Kanjeng Nabi famang kanat hijratu ila Allahi wa rasuli fa hijratu ila Allahi wa rasul. Wong kok kalek pertama niate piye ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasul. Tapi nak kowe digawa dhuwit yang mengantar kamu ke wali-wali, ke ziarah, ke ilmu tajam dibeli kepengen sugih ya iku fa hijratu ila ma hajara ila. Mana ketika Kanjeng Nabi wa mangkara hijratu ila dunya itu juga imra'aten yang dihuwa fa hijratu ila ma hajara napa ila. Mana mare ini ya ngaji-ngaji teng mriki dunya digawa ngalor gitu wis kere seneng dunya. Seneng dunya sugih sumput ana sing disenengi. Wis melarat seneng napa? Dunya sempurna. Padahal sampean dadi wali liwat jalur melarat paling cepet. Butuh sabar tok. Tol, ya. Dadi wali liwat jalur melarat itu jalur tol. Sekali ridho mbek kodok-kodok pengiran sabar langsung wali. Nek sugih syaratnya akeh. Ono zakat, sedekah, infak. Repot. Sampeyan milih jalur ari tol kere. Oh, cepet. Tapi mau sabar, aja terus drengki hasud. Nah, rata-rata wis kere hasud, sempurna kan? Naudzubillah napa? Jadi khofan artinya itu ngregani ya, jadi bentuk ibadah aku tuwet tahu posisi maqam rabbi. Nah, bentuk ibadah iso bentuknya istiqnas billah sangat nyaman dengan Allah. Ini gue radhiyallahu anhu maradu ana. Terus Kanjeng Nabi ini nak sholat nih sampai Nabi ngendikan Hubbiba ilayya min dunyakum isnani. Aku seneng dunia loro atibuan nisa. Mergo Nabi nyatane yo duwe nyatane di garwa kata. Tapi wa qurratu aini fis salat. Nggih bener ya. Hadis ini wa qurratu aini napa? Fis salat. Tapi kenyamanan tertinggi dalam hidupku adalah saat melakukan napa? Salat. Jadi kita Islam mulai cilik rong tahu nek mati salat. Islam cilik nganti tua itu seneng tenan nek nganti duwe. Sumek tenan nek ra duwe. Kali-kali seneng tenan gawe salat kan gaya to. Jadi Islam sejati, mana sholatnya madem ngetan ngulang ngalor gitu. Repot. Kulo niku bolak-balik ngomong teng santri. Umpama ilmu hakikat itu gak ada sesat. Niku kulo nyari atno ilmu santri itu hakikat. Wong kulo niku apal hikam. Kulo niku sering sinau ihya. Urusane ilmu hakikat itu dadi sesat. Niku mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat anggar ilmu hakikat mari sesat. Anggar sing ngomong gak ulama lho. Utus sing ngomong ulama, nar ulama mari sesat. Lah gitu. Nah, hakikate Allah temu budi wonten to bagi. Lah bawa makum. Lah nang ora ada madhep mulan barang lho apa ngetan ya ana Allah, mulan ya ana Allah, ngidul ya ana Allah. Mulane Islam sejati ku salat tuh malah haram madhep mulan tok. Iku gak ngregani posisi pangeran. Sawangane pangeran ning mulan tok. Nah, jangan-jangan ya bener pancen. Ilmu hakikat pancen selalu begitu. Zaman Husain Al-Hallas niku sampai dihukum pancung mergo nanamno ilmu hakikat. Ngene ku wahdatil wujud. Manunggaling kawula ing Gusti. Siti Jenar dihukum wali songo ya mergo wahdatil wujud. Manunggaling kawula ing Gusti. Tapi hakikate gak salah. Hakikate koyo Nabi Ibrahim mau mbek Jibril ora buta. Tapi kan Nabi Ibrahim nabi, seorang ulama sehingga terkendali emosinya hubungan dengan Allah. Nggih. Menyatune mbek Allah terkendali mergo beliau orang syariat. Lah nek wong hakikat itu terus menyatu tenan. Husain Al-Hallas ditakoki Mafi jebi Allah, orang ana Husain Al-Hallas, sing ana Allah. Lah nggih Husain Al-Hallas jenengan niku ngeten. Ora ana Husain, sing ana Allah. Wah itu kok jadi Siti Jenar ki ngoten. Para wali ni bali jenengan, jenengan sapa nggih jenengan Siti Jenar, ora ana Siti Jenar, ngene anake Allah. Ya akhirnya dihukum pancung. Mergo ilmu hakikat itu macam ngeri to nggih, cara diajarno teng tiyang kata yang ngeri. Jadi wow kados niku, Allah ning ndi? Ya ning ndi? Wong fae nama tu walu fatama napa? Juga. Terus kowe takoki lah ada salat padhem ngetan bar. Ada madhep mulan. Lan wingi sing tengene Sulawesi Islam sejati nak salat mulan ngetan alor gitu. Lha resiko ilmu hakikat. Mulane ngendikane Sayyidina Ali umpama ilmu hakikat diulang walas tahal rijalil muslimuna dami yaro nama yaf'aluna hasana. Mesti ngomong ngalalo darahku.
Mergo ilmu hakikat diajar mesti dadekno kesesatan. Kata to. Enggak dong, ilmu hakikat itu ngeri tuh. Ini mau kados Allah ning ndi? Ya ning ndi? Fa nama tualu fasamawat. Ada salat madhep mulan. Mergo kiblat itu ning kulon. Lah ibadah Ka'bah apa trimo watu. Sebab itu hakikatnya harus dikawal oleh orang-orang syariat. Di kados Sayyidina Umar sing nyata nih Sayyidina Umar. Beliau ketika ngimani Ka'bah atau Hajar Aswad kita ngerasa sirik. Wong iku piye watu. Zaman Nabi umur 36 kelintir banjir ya kelintir. Apa ibadah Ka'bah wong trimo watu. Tapi kowe ketika anti Ka'bah jenenge anti syariat. Mergo ngendikane Allah Rasul wong kon ngurmati Ka'bah. Tapi kowe iman yo keliru ngku watu. Sebab itu Umar di jalan tengah. Dalam semua riwayat Bukhari Muslim, Umar tiap ngabung Hajar Aswad itu komentar. Alim tu annaka hajarun la tadurru wala tanfa. Walau la anni ra'aitu Rasulullah qabbal tu kama qabbal. Lu kage mboten tare-tare Umar ngabung Hajar Aswad komentar. Wah, aku ya roh kowe trimo watu, ya la tadurru wala tanfa. Umpama aku ora roh Rasulullah ngabung kowe ya keduga ngabung kowe. Kowe trimo watu. Itu sesuatu yang hakikat tapi dikawal dengan syariat. Artinya karena Rasulullah ngambung Hajar Aswad, Umar yang ngambung. Tapi ngambungnya orang nganti dia terikat secara iman nganti dadekno musyrik ngimani watu. Podo kita sholat ngoten, secara syariat kita sholat madhep mulon. Tapi madhep kulon kita orang nganti mengganggu ilmu hakikat kalau keyakinan kita fa nama tualu fasama napa wajhu. Sebab itu kabeh ulama sepakat ilmu yo kudu bareng telu hakikat syariat napa tarekat. Nah jenengan taklek. Telu bareng ra angel cara angel aturane ngono wae. Wis sepeda motor ya ana gas, ana rem, ana kopling kudu ana kabeh. Angel ra angel nek jenenge sempurna kudu telu iku. Kowe gas tok ya nabrak rem tok ora mlaku kan. Iya toh? Senengane kok ngerti agama. Angel ra angel nek aturane ngoten. Ngombe mangan ya ono ngombe, aturane ngoten. Ojo sitok-sitok, mergo ojo kurtingan. Sebab itu ilmu hakikat itu hati-hati ya. Ilmu hakikat itu punya banyak kelemahan, itu tadi selalu melahirkan satu hal yang salah. Jadi kalau kesini seneng TV tapi sing depak fatwa Islam sejati itu sesat. Mergo salat madhep mulon. Kula wingi ndelok teng Metro TV itu kiai ini diwawancara ngoten. Saya itu sangat resah. Kenapa justru dengan syariat itu kok agama menjadi tidak hakikat? Maksudnya gimana? Lah sholat kok hanya menghadap ke barat itu kan nggak ngergani posisi itu. Tuhan itu ada di mana-mana kok madem mulon. Sebab itu harus ada dong sholat kadang-kadang madem ngalor ngidulnya. Gitu. Praloro sampean. Masuk akal. Masuk akal ini. Sampean bantah ya musyrik no. Macam hakikatnya ngoten. Saya nama tualu batama apa? Wajib. Ini bener ceritanya Abu Nawas. Uang bawa ilmu hakikat terus tiga badut-badutan. Ya nak ngono ngene, ya nak bedak malingnya melayu ngetan, dia melayu mulon. Lah kok saged dari bumi bulat. Mbok aduk. Lah nuruti ora ajur-ajuran. Jadi secara falaklah ajane salat ora wajib madhep kiblat. Lah nek bumi bulat bola Ka'bah ning ndi wae ke madhep ndi wae akhire tok to nggih. Nggih mboten. Lho nggih to bumi cara ilmu falak kan bulat bola to. Berarti mau kira madhep ngulon nak dukar-ukur tetep tok to. Angger garise padha nggih mboten. Lho nggih to, malah nek madhep ngetan iso pas to. Misale Ka'bah teng mriki, sampean teng mriki. Lah nek bumi tenan bulat bola suwe dari falak nggih, pancen tenan bulat bola. Sampeyan madhep ngetan tok mriki to. Iya to? Menurut edan kabeh. Paham ya? Tapi ngoten niku dunya ramene dunya ngoten niku. Ilmu hakikat mulai Nabi Adam sampai kiamat itu nglahirno kesesatan. Zaman riyen ana kasus Husain Al-Khallas. Kemudian terkini wali songo wonten Siti sinten? Jinnah. Saniki lagi kuatah. Ngomong sing ngeklaim duwe ilmu hakikat sing ning gunung-gunung ge kuatah. Agama nggawa fantasine dhewe, nggawa khayale tiyang. Iku repote agama nak wis gak lewat ulama. Sebab itu ngendikane ulama-ulama agama iku kudu musalsal, kudu duwe guru.
Mergo nek ora di guru terus nglakoni agama nuruti versine dhewe-dhewe, nuruti carane dhewe-dhewe. Lha iku sing dimaksud man ta'allama bila sayyin fa sayhu napa setan. Wong sing belajar tanpa guru, gurune setan. Mergo rata-rata ngambil pahame dhewe sepihak. Akhirnya cara Jawa dipek menangi dhewe, anut enake udele dhewe. Enggak kan kata saniki aliran. Sholat jamaah, bera jamaah itu apik endi? Ya bera jamaah, mungkin orang jamaah itu ikhlas, ora kuwatir disawang wong. Masuk akal dari segi itu pembunuhan sifat riak masuk akal. Tapi piye wae sing resmi dawuh Nabi sholatul jamaati afdhalu min sholatil fardhi. Bisabin wa isrina napa? Terus jalan nuruti perasaane tiyang sholat jamaah tapi kira ora sunat. Aman sholat dhewe mergo aman sangka riak, aman sangka ujub, nggih mboten? Tapi kemudian kan biaya yang resmi Nabi dawuh nak sholatul jamaati afdhalu min sholatil fardhi. Iki betapa agama nak nuruti karepe dhewe-dhewe ora ono bare. Paham ya? Lah suwe-suwe kayak aliran nak wudu-wuduni bokong, mergo sing batal bokong. Nah itu terus nah. Nalar ora kena, wong sing batal iku kok sing mbok wudoni rai. Sesuai agama mbok protes min awalihi ila akhiri. Mergo ilmu hakikat itu duwe resiko ngoten. Riyen Sayyidina Ali mun memperkirakan andai kan ilmu hakikat itu dipakai walas tahal rijalun muslimun adami. Yaro nama yaf'alunu khasana mesti ada terjadi penghalalan darah. Mergo kemudian ada paham sepihak. Ini wow kados wa aqimis sholata li dzikri. Nyatane teng Jawa nglahirno teng kene Yogya Solo kathah yang Islam taat tapi ra salat. Mergo salat iku sementing eling Allah, ngres eling Allah ya wis salat. Mergo wa aqimis sholata napa dzikri. Ini wak mun sepihak to. Wong nyatane Nabi ku ya eling pangeran dengan cara salat. Jadi sing nyelametno kita ku syariat, nyatane Nabi eling Allah ya lewat napa salat. Lah nek nganggo carane dhewe sementing eling. Sebab itu Islam kejawen, Islam nopo di Ronggo Warsito, semua macam-macam aneh-aneh. Itu awal-awal Islam sepihak. Sebab itu Allah ngendikan lewat kanjeng Nabi kon rangno ilzamu jamaahirul muslimin. Alaikum bil jamaah fa inna yadawu nopo ma'al jamaah. Orang itu harus mau berkomunikasi secara bersama. Tapi yang hadis itu terus dibedalil partai ya, buat mereka kacau. Sakjane bukan urusan partai, maksudnya uangmu nak gaya berislam anu sing umumnya uang syariat sholat dia sholat, umumnya uang sholat madem ngulon. Senajan to cara hakikat itu madem ngetan ya ketemu Allah, madem itu ya ketemu. Enggak dong, cara hakikat pancen ngoten, bahkan cara falak lah kan ngoten. Cara falak sampean sholat madem ngetan dengan garis yang sama madem ngulon itu tok kabeh to. Nah, kok teori falak tok buat. Ya dong, cumi bulat-bulat gitu. Tapi saya ini jajal cara pun lama sangat jajal lah. Nah kalau maling ngetan ke beda kemunggu ngelor nanti mati lagi ketemu. Ya, artinya jangan butuh cangkem elek. Ngadepi wong ngoten iki butuh cangkem apa? Elek. Ya wis ben ape tuku rokok ning toko kidul mah kowe ngalor. Engko aduk dhewe. Dadi ngono kudu dijawab cangkem apa? Elek. Lah dijawab apean ra kena to ndekne ngandalno ilmu hakikat. Wis ngandalno ilmu hakikat nuduh kita syariat. Nah syariat nasi sial, itu lagi kulit tuh makom, memang loro sampe. Kono ora ngarep dikandani gelem, mergo ngeklaim kono wis makom hakikat kuwi syariat. Syariat mau diklaim terimoku kulit loro sampe. Mulane kula nak mulang teng sarang kula ngomong, nasibe syariat kuwi elek. Mergo trimo diarani kulit. Kejari fasari atun kasafi natin watori kotun kalbah risumah hakikotun durun apa? Wala. Nasibnya syariat kali, itu mau jarani perau kunting mana? Nah, akhirnya wong sing ngeklaim hakikat dikandani wong syariat ra gelem, mergo mau jarani terima kowe wong kulit mengandani aku sudah hakikat. Njur aku bener-bener wis tercangkem elek ngono. Ya wis kena tuku rokok ape toko ning kidul mlaku ngalor. Nak kudu dicolong wong mlayu ngetan bedake ngulon. Penting cangkem elek, mergo kadang wong ora kena diterangno mbek cangkem apik. Lho nggih, Kanjeng Nabi piyambak bantah-bantahan kadang kakuatim nih, wailak itu jauh saiki jancuk. Lah mergo kadang wong diterangno cangkem apik ora kena. Lho kadang kula banyak apal hadis bahwa Nabi itu sering cangkem elek. Ora ngadepi wong sing butuh cangkem apa? Elek wailak.
Nah, teng hadis sampean sering waelak kan ngerti maknane yo jancuk utawa cilaka sira. Lah kok jare nabi apian kok sering dawuh waelak wae. Lha iku ana asal usule. Mergo kadang ana wong dicangkemi apik ra mandi, mandine kudu dicangkemi elek. Tugale kok ngene. Kiai ra kerja, arep-arep sugih apa mungkin. Iku tuh cangkem mau nangis kerja terus sugih, nyatane iki saiki jek kere. Kan padha. Lah kene tawakal bener dicangkem elek, kono ora tawakal yo cangkem apik. Ya tunggale Abu Nawas ini cerita guyon ae masuk akal. Abu Nawas ana udan yang mlayu. Diloroi kancane, Mbah Abu Nawas. Udan rahmat kok mlayu. Jaga bener, berarti bang tidak rahmat. Kan udah kemelek ora bare. Dari udan rahmat, mlayu ke rahmat kan elek to iki. Tapi tidak rahmat yo napa? Artinya nek nang iyep kan namanya tidak napa? Rahmat. Paham nggih? Mulane agama sing bener kuwi, agama sing bener ya ikhlas iku. Inti agama ya ikhlas. Nek nak nuruti cangkem, nuruti perdebatan kabeh sawangane masuk akal. Paham nggih? Mergo kabeh nak nuruti perdebatan kabeh piye sawangane masuk napa? Masuk akal. Nah, agama ya anut nabi ku titik. Mayuti Rasulullah faqad atau Allah. In kuntum tuhibbuna wa fattabi'u. Ini dadi kudu anut kanjeng Nabi. Artinya ben sesuai aturan. Mulane iki kudu di keyakinan sing apik ben dipirsani Allah iku pantes. Misale kowe iku ndablek sesuk mangan apa ora mikir. Lah blabekmu genti ngono jenenge tawakal ben luwih islami. Ternyata kadang wong merakyat itu juga nyun sewu aslinya iku sombong. Biar kenal di bawahnya. Lho wong wani kancane sak dure butuh nyali lho Mas. Padha kancane nang uraan ngene iki mungkin dosane gak tawaduk. Wong tawaduk wong ngenes asline. Gak tau syukur. Gayane tawaduk ta asline ngenes bloko. Dadi asline padha wae kabeh liya biwakum ayyukum ahsanu. Lah padha kabeh asal dunya. Kula wis makome fana mati rasa wis. Ora dithik kok guyu. Lah ora dithik kok guyu nek ora wong mati rasa. Lah wong kudu mikir tok kono, dunya iku padha kabeh. Kabeh liyabluwakum ayyukum ahsanu. Dadi Allah nyoba melarat wong suwe kabeh. Dan awal yang istilahno iku ora taskhira tapi sukhriya. Yen wong kudu ono ngenyeke. Nek gak ono ngenyeke iku ora seru. Dadi kowe ngadepi bojo ngene iki kon nyapu, kon gendong kabeh kersane. Dadi kena dilore kancam. Aku ora kalah mbek bojo, iki kabeh kodok. Iya ya rasane brewok gagah. Mas ki brewok gagah. Terus apa? Momongan ambek nyapu iki. Mulane dolan ning kanca ngono niku haram nih. Dadi kowe nak gampang sedekah, gampang apik. Allah saking matur nuwune ning kowe mergo peduli mbek yang lain. Matur nuwune Allah dibuktekno rezekimu ya ditambah, kelakuanem sing elek ya dikurangi. Dadi sing syukur pira-pira dibentuk ahsanal aska. Imam sinten Imam Sawi iki Mansur yo lucu. Ulama yo ono sing ngomong ngene tok ya oleh nyotok tok. Faja'ala ra'sahu ala warijlaihi al-asfal. Misalnya kowe digawe kaya ula piye. Wong ndas sampai sikil kok sejajar. Pira-pira ke manusa. Ndas ning dhuwur, sikil nisa. Ya apik lho oleh contoh ya. Syukure ngono. Ya pantas kan apa? Pantas. Ayo misalnya ndas sampai buntut padha setara. Terser. Enak. Kowe ngaji iku ngaji gampang guys. Tetep nang dhuwur. Tetep nang dhuwur. Wong lanang ra duwe dhuwit lah ya tetep. Numpang lah ya tetep. Wah ya repot. Nang dhuwur tapi budak sahaya, hamba sahaya. Ya lamun pirsa wa ta'ala ma ngopo wis samawati nubar langit wal ardi. Ya lamun pirsa sapa wa ma ing perkara tusiruna kang rahasiane sira kabeh wa malan perkara tuklinu kang ngetokno sira kabeh. Allah pirsa kelakuanem kabeh. Wallahu alimum bidatis sudur. Atimu iku Allah pirsa kabeh. Niat bodoni mbek ora ku pirsa. Dukung basa-basi apa dukung perkara entuk iku kabeh Allah pirsa. Sapa yo basa-basa. Bahasa basi apa? Bahasa. Apa dia? Bahasa.
Ya caca ngono. Ana sing muni ngene, kono bodho iki kene bodho. Bodoh. Aduh, saudara jelas zaman akhir. Tapi tetep ana gunane wong dunya digawe pangeran mesti ana gunane. Bima kelan perkara fiya kang ing dalam sudur minal asrar sing boro-boro rahasia wal mutaqaddat lan boro-boro barang sing diyakini. Lan iki sing badhe kula terangno. Keyakinan termasuk amalul qalbi napa amalul qalbi. Mulane iki kudu keyakinan sing apik ben dipirsani Allah iku pantes. Misalnya kowe iku ndablek sesuk mangan apa ora mikir. Lah blabekelmu genti ngono jenenge tawakal. Ben luwih islami. Ya asline kowe iku ndablek, blek iku ndablek. Tapi kira mikir sesuk saiki dididik. Ngono iku jenenge tawakal. Dong ya. Pantes Ya, paham ya. Wedi mbek bojo asline mergo ora urun. Tapi di Islamno ngono jenenge sabar. Asline ora wani iku. Asline ra wani mergo ora urun. Tapi ngono iku jenenge sabar. Nah, kowe yo ngono ha, anak pengajian ku asline ya golek-golek, tapi terus dididik Islam mbok yo niati dakwah. Aja golek-golek. Aja golek-golek. Tapi dakwah kok ora tok yo ngamuk wong. Ora itu. Ora itu ya ngamuk ya. Cacak. Jadi Islam mau urun dan cara berpikir kita itu ya Islami ya. Mulai mergo Allah Taala ngendikan termasuk walaki yu'akhidukum bima kasabat qulubukum. Jadi apa yang ada di hati Anda termasuk dihisab. Cara pandang apa? Misalnya ngeten ya contoh gampang. Ketika Rasulullah SAW ngersakno ono zakat, tak ulang ngersakno ono zakat. Itu jelas Nabi ngumumkan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim. Harta itu diambil dari yang mampu, dikembalikan sama yang miskin, yang tidak mampu. Dan orang Islam selalu berpandangan gitu, betapa baiknya Islam sampai sing ora mampu, akhirnya dipikirkan Islam lewat nomor zakat yang mampu. Tapi nak salah bahas yang mari akhirnya diparingi munafik yang sampai mati fa'aqobahum nifakon fi qulub. Mereka salah bahas itu darani Nabi itu pungli. Khorot. Nah itu ning ati ngono tok iku wis masalah. Mergo fi'lul qalbi. Kena ndelok bojomu bodho misalnya orang pati iso salat mbek sing lanang ora ngregani. Kita anggap itu objek tarbiyah. Latihan dadi kiai. Uji cobane bojo. Wah iku pangeran sowae masyaallah. Itu baik dong. Tapi yo baru lah bojone bodoh beneran kena diakali. Masalahnya ning ngono. Aduh, lho akeh lho. Kiai pengajian ning daerah terpelajar. Ambek nang desa-desa nang desa-desa. Bukan daerah terpelajar iku gak kena dibodohi. Lho akeh lho kiai ra siap pidato ning kampus ning ndi kan mikir. Kena dibodohi. Salam templek padha wae mikir bareng. Ning desa do sugih kultus. Wah, aman ya. Basah. Lha ngene iku apa pirsa? Kelakuan ati sing ngene iku. Sing nate kula ngalami, sing ora jare kula nate ngalami. Ada kiai yang sok merayat, kancane nang cilik terus. Nak kula kan mboten, kancane nang gede-gede ini ya gelem. Bu gede atine, bu gede awake. Kula niku kancanan rektor mulai menteri sampai wong cilik, wong ora jelas gelem kabeh. Cara aku kan kabeh hamba Allah. Ono kiai ini, kancanan nang cilik terus. Dia itu ngerasa ibadah karena kancanan cilik. Suatu saat tanya saya, Gus, Mbah Mun kok kerso kancanan menteri, kancanan pejabat. Kula niku seneng kancanan wong cilik-cilik. Justru sombong kon. Ki padum kancanan wong cilik mau kalah. Bukan wong cilik nggangge mbok kongkon gelem. Kancanan gede kan sak dhuwurmu. Astagfirullah piye tobat lakoni ya ngono. Ternyata dia sadar. Ternyata emang gak dinyali. Misalnya dia Gus cilik kancanan Gus gede ra iso ngongkon. Dia cilik kan kancanan gede. Biasa ngongkon dikongkon kan yo ora enak. Ternyata kadang wong merakyat itu juga nyun sewu aslinya itu sombong. Biar kenal di bawahnya. Lu wong wani kancanan sak dure butuh nyali lho Mas. Nggih. Lah jajal saiki sale toha terus ketemu Gus-gus sing di pondok gede kayak gede terus diundang, "Ha." Oh. Kan terus dadi tawaduk. Tapi nak kancanan sak ngisore ya ning desa-desa Soibul Fadilah, wal karomah, wasada, rokada. Terus ana nek sing masalah wong wedok.
ana wong ora gelem kancanan wong ayu, jare wedi sahabat. Kancanan wong elek terus. Terus tak nyek, lha kira kancanan wong elek pikir piye? Kan gak ora sahabat kok elek ra ide. Lho kenyek to dosamu malah ngenyek. Jadi akhirnya wong padha. Lah iya dosane ngenyek kan. Sahabat piye wong merongos. Lah akhirnya malah ngenyek to goblok ngene padha. Bocah kok ilmu ra khatam yo ngene iki. Padha kancanan wong uraan ngene iki mungkin dosane gak tawaduk. Wong tawaduk wong ngenes asline. Gak tau syukur. Gayane tawaduk ta asline ngenes bloko. Dadi asline padha wae kabeh liya bluwakum ayyukum ahsana. Lah padha kabeh asal dunya. Kula wis makome fana mati rasa wis. Ora duduk kok guyu. Lah ora didek kok guyu nek ora wong mati rasa. Lah wong kudu mikir tok kono, dunya ku padha kabeh. Kabeh liya bluwakum ayyukum ahsana. Dadi Allah nyoba melarat wong suwe kabeh. Dan awal yang istilahno iku ora taskhira tapi sukhriya. Yen wong kudu ono ngenyeke. Nek gak ono ngenyeke iku ora seru. Ya ora wong. Kritik-kritik sithik, waduh seredo ngenyek ya. Ya kok pengamat ora roh apa-apa sawangane paling top paling bener. Ngono ya penak wae. Aman yo sukhriya. Lho ana wong nganggur ya, iku bagane pol. Ora enak Gus dadi presiden, dadi menteri bupati esuk-esuk ngantor. Kaya enak ngene iki butuh turu. Wong nganggur ya banggane ra karuan. Dadi pangeran nak ngersano syukur wong nganggur kok banggane ra karuan. Ora enak Gus dadi kiai Gus, ndok dangdutan ra pantes, saweran ra pantes. Enak wong ngene-ngene iki. Ya tak barno ndek carane syukur ngono ae. Wis saune-uningimu sementing kowe syukur ra gugat pangeran wis. Wong aku seneng pangeran tenanan, penting pangeranku ra mbok gugat. Lah terus niku ya pangeranku, ya alhamdulillah kecek roh aku. Ayo alhamdulillah kecek roh bener. Butuhku pangeranku selamat wis. Caramu syukur ngono ya keben. Ra enak wis dadi kiai, apa-apa ora pantes ngene-ngene saweran. Aku kok pantes kabeh. Ya terus pantes mlebu neraka ya menika. Tapi sementing anggere iso syukur ya wis lepas ya. Baik-baik saja. Tapi yang ngadepi wong akeh wis. Ternyata ki Mansur wong sing sok merakyat kancanan nang cilik tok, ternyata hakikatnya enggak punya nyali. Kok kon mijiti kena dikongkon. Bener. Di ngomong ide-idene sing masuk akal ya mantuk-mantuk. Mas ini pecundang juga kan? Pecundang, sangat pecundang. Bodoni kena. Ujung-ujungnya diwajibno melok umroh barang ini. Islam apa Islam ora kangen Mekah ngono. Islame digugat lho. Piye nak ngerayu sing paling jitu. Wong Islam ora kangen Kanjeng Nabi piye marai bicara. Piye sing paling jitu yo. Kangen nih. Piye wong Islam ora kangen. Iku Islam apa lho. Modele ngono. Ya Allah, lakon ini. Jadi demi birone kan. Ngasing tuh habis itu. Wong Islam ora seneng pengajian Islam. Oh. Hormate beda. Padahal wis ngaji ning Madin. Mbah. Tapi pangeran nggih donya ngono iku. Acara Imam Ghazali ndak ada seseorang kecuali diam-diam di dirinya tuh nyimpen apa sing dimaklumatno Firaun. Lumayan Firaun jujur. Itu ngendikane ahli tasawuf kabeh. Ma min ahadin illa fi qalbi ma'alanahu Fir'aun. Tidak ada seseorang kecuali di hatinya itu ada mental yang dimiliki Fir'aun. Iya mau kalah. Penting Fir'aun. Lu teng wong bodho Mas, misalnya ra sekolah. Iya bangga, sekolah gua apa paling ujung-ujung golek pekerjaan. Golek pekerjaan sekolah barang. Apapun itu tetap kepengen posisinya itu menang. Lo maling. Buang gak konangan. Jare pinter juti tak malingi ya ora roh. Pokoke mau kalah. Tapi itu cara Allah ngelola dunia ya ngono iku. Dadi kan maca ning kitab-kitab tasawuf sing mengalahkan nafsu. Jubilatin nufus ala hubil istilah wa ala di'il ma'rifah. Jadi orang itu mesti suka kuasa dan suka sok tahu. Lu tengok nganggur Mas bareng roh pejabat ngantor apa meneh terus upacara. Lah opo urip direwangi ngono. Tengok penake ra.
Lu goblok ora ana wong kanggo, semenenge ra karuan. Lha tapi pangeran cara ning lola dekne syukur kok ora asal dekne dadi syukur apa barno ae. Mati dhewe. Ya mati dhewe. Oh, ora wis misteri tenan. Wis misteri. Wong di bojo elek, Mas. Ya bangga. Enak ora dibeda wong. Madune ya. Wis nak carane syukur kono ben. Sementing ra gugat pangeran wis. Lho cara istilah Kanjeng Nabi ku inni ahadu ila rabbi adan. Aku sebagai perjanjian ambek pangeran. Kula nak dalu nggih perjanjian mung Gusti pokoke kula jenis kiai. Siapapun dia anggere mboten gugat jenengan pun kula baros. Penting ra gugat jenengan pun, penting jenengan aman emozu. Lha wis tak roh kono ketemu profesor bangga profesor, ketemu wong ra sekolah ya bangga. Alasannya, lah apa urip direwangi ngono, urip pisan nek. Piye karepe? Pepindu. Tapi itu sing gerakno donya ya jenis mana? Ayo lihat takhidah ba'dun sukhriya, jadi pilihan apapun ndadekno berhak nganyek wong liya. Jajal kowe ana nganten karuan bojomu elek ndelok nganten, jo ngono dipamer-pamer. Kayak bojomu luwih ayu lho. Padahal ya atine kok nglalekno masalah. Asli niku. Engko sing lagi nganten roh kowe oh nganten tuwek pola. Pasti kedaluwarsa kan kene kan anyar oh. Engko sing delok ngene-ngene iki cara ya Amang Gus Afif mesra nganti pirang dino. Asli kasut. Asline kasut iku ngene Sukhriya wis kira-kira ngono. Pokoke wong ku dipek nyekan. Gak terima terus. Ana wong Mas ngaji ora alim-alim. Ngono iki kode aku. Lah apa lek Gus bareng ngalim swarga cukup la ilaha illallah. Ora usah iso maca asbah muin. Yo bangga lu goblok kok bangga. Urip kok penake ngono tak akan ya Allah, pangeran cek pintere gawe wong syukur-syukur iku cek. Ya. Lah opo nganti alim ngono bareng lah opo swarga cukup la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya, pokoknya ikut travel berilmu. Lah opo nah eling ngene Gus sedonya Gus penak sementing ngerti pangeran ku sapa supaya tanazzalul amru bainakunna ta'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir wa anna wa qad ahata bi kulli syai'in. Pokoke ketika Allah gawe donya iku kataba bi nafsi wa wa indahu faqa arsy iku inna rahmati ghalabat ghadabi wa fi riwayatin sabaqat ghadabi. Rahmatku luwih dominan timbang ghadab. Lha iku nyata. Wong paling cilik paling ra kanggo, wong paling melarat elek ra kanggo turu ning gubuk ning tengah Tegal mbok takok ya bangga. Lah urip donya akeh malah ngurusi donya. Gus nek ra popo ngene iki. Aku ning atiku ya Allah, pangeran cek pinter gawe wong bangga iku nek. Lah wong dibudak donya Gus, mendingan ra popo ra dibudak donya. Tapi ke dibudak bingung. Pangkel wong gak ada wis bener. Gue ngene gue. Senenge ra karuan urip. Iku ora ro nak donya umroh bareng ora ro niku. Ya ora ro anak donya ono pengajian siar ngono ora ro. Nak donya ono siar murid-murid Islam ora ro. Ini coba diberutang. Werano cek ya Allah. Jadi aslinya bahagia itu mudah sekali. Wes, tapi nggak SD pilihan problem lihat takhida ba'dhum ba'dan sukhriya. Aku tuh nak ngenyek, gak ngono ora lega. Ya sebenarnya manusia mulus. Wong desa-desa lho Mas mlebu swarga, karuan mlebu swarga. Ngaruan dekne swarga terakhir. Ya swarga pas kecemplung neraka bolak-balik mbek pangeran dibuli istighfar apa so mlebu swarga merah situ dinyai terus mbek pangeran kan madhep neraka Gusti kula kepengin mlebu swarga ambune ora enak neraka dari pangeran engko kira duwana swarga nang ngiler terus njaluk mboten Gusti pokoke sementing ora madhep neraka mboten ngarah jalane sumpah Gusti. Era ya seni, sumpah tenan sumpah lho aja janji njaluk nek mboten Gus. Barang diadono neraka sira munib kelon roh toha pidato pahpo. Pengen ngiler. Gusti mosok tok. Ora grup jalalen hura-hura nyabu. Kan swarga kan do khomrin apa? Khomrin ladatil lisari. Ngene iki do ngempet kabeh lho. Swarga kan mujudno sing mbok empet.
Nggak dhisik bojo sitok asline gak gelem kan? Swarga kayak widadari. Di bojo ceret gak gelem kan kayak widadari. Banyu disulap pangeran dadi widadari. Iki ra iso cerewet, Cong. Go. Ora dilino. Ora dilino bareng wayu wis ra ono wedok kok swarga. Ora ono, ora koyo sing ning donya. Terus bojone teko ning majelis. Tapi paling ayu sing kondo. Tambahan ngono barang lha opo? Padahal pertama, ora mau swarga wayu ora koyo sing ning donya. Cerewet to. Ada bojone liwat. Tapi iya kok ono tapi bareng. Iya kok ono tapi iku sing liwat. Bojone liwat. Jare widadari paling ayu sing kok. Aduh ngel-ngel malaikat nonton rai ngono ditoto wae kaku ati apa? Desan ulang. Wes bareng ngono Mas akhire. Bareng ku swarga wong kelon-kelon njaluk. Bareng njaluk mbek pangeran niku digojlok. Ya wis kangen-angen, kepengin swarga sing kaya apa? Musuh angen-angen khayal paling indah dikai. Tak kei lipat 10 kali ini. Jenengan ngenyek kula. Mergo kakean. Oh, ora ngenyek, mangke aku kepengin apa kesampaian jare pangeran. Jawabe apa mletene lagi bar kon rokok suwi iku terakhir wong mlebu. Yo ngono iku yo ngomong ngene, aqtaitani malam tu'ti ahadan nal alamin. Lho dadi wong iku lha karuan dekne yo mesti sak ngisore nabi, sak ngisore aku barang lah mesti. Wong dekne swarga terakhir. Kalau sisa-sisa. Ya nek iso muni. Oke Gusti, gak ono koyo kula. Wong karuan bertemangsang koyo ngono. Jadi intinya melete ku donya nganti akhirat. Intinya ku melete ku donya nyak ya Pak. Istiqomah itu kan melete ku. Jadi aqtaitani malam tu'ti ahadan minal alamin. Gak ono Gusti kados kula niku mboten enten mun kula tok sam. Lengah. Lho aku sering Mas Rawa nganggur-nganggur. Lah apa ning dunya pisan direwangi kerja rino. Engkok sing duwe akeh Mas Rawa ngono. Urip kok nganggur ra duwe dhuwit enake apa? Lah engkok sing numpang bojo, urip-urip teman. Lah apa mergawe numpang bojo enak. Lah engkok sing ra numpang. Lah apa dadi hamba wah? Lah ya. Tapi itu cara Allah bikin wong itu syukur. Nah, itu nak cara ulama, cara wali ya wis dilepas. Penting Allah ora dadi korban wis dilepas. Ane Nabi nak ketemu bedui-bedui sembar. Omongane kan yo tok ndi. Ya mau gojlok tok paling Nabi. Kok ndek niku nak di versi, Mas. Mat takok. Takok apa ya? Sampeyan nak ning akhirat sing ngisap sapa? Allah. Dekne dhewe tangongkon malaikat dene wong bodho wis oleh ra sopan pol. Dekne dhewe pangeran dhewe tangongkon malaikat. Ora Allah dhewe balik apa guyu-guyu. Dadi stawala anhu terus dekne guyu. Kayak Nabi kan jagal takok-takok dhewe juju guyu. Cong-cong rene kowe kok guyu-guyu. Seneng kalau Gusti nak Kanjeng Nabi nak ngongkon. Pangeran selama ini berangkat saya baik-baik berarti nanti juga sing ribet nak ngongkon malaikat. Ya pertama aku ora hubungan mbek malaikat jadi. Ya Nabi nyer wong apian tenan ngono iki. Fakuha adalah wis cap pinter deh. Jadi hubungannya Allah dengan saya hari ini baik-baik. Nanti juga akan baik. Ada takok tawalla binafsi, nanti Allah sendiri yang ngurus hisab. Iya, gak ngkon malaikat. Ora. Wah, bagus lah mulai guya. Melete. Ngono iki disimpul-simpul dhewe ya ora tau ngaji jalalan. Jadi sing nyenono wong kesimpulane dhewe. Kaya ngene iki lho ya APW Pilpres, nok dukung sing presiden yo kok yang paling bener, sing iso ngrubah sak Indonesia. Kaya sing hitung. Padahal wong telu akrab kabeh. Kancane kabeh lho. Nah, dia diurangi bedengan wong kodho kono iku akrab kabeh. Biasa. Tapi ngono yo bangga mek teorine iku. Engko sing golput yo bangga. Sing milih yo bangga. Sing dadi tim sukses malah banggane dia kegiatan kan. Pokoknya pangeran utop tenan. Semoga Allah wis nitahno rahmatku iku ngalahno dukaku. Jadi tetep trene iku rahmat. Apa trene iku? Rahmat. Jadi ana azab iku butuh arid. Ada azab itu butuh alasan. Jadi gaman Allah itu untuk menyiksa itu butuh alasan. Tapi kalau untuk rahmat, mencen titaya Allah hubungannya dengan manusia itu rahmat. Itu buat warahmati wasiat gulasa. Jadi wujudul rahmah itu datiyun, enggak usah alasan. Tapi nak wujudul adab itu butuh alasan.
Jadi ini uripku baik-baik saja. Mulane sing seneng hubungan mbek Allah sing seneng kok rahmati wasiat kullas. Kalau ada kitab Bukhari dari sekian riwayat ana riwayat itu ngene Mas. Umum riwayat kan Inna wa ta'ala kataba indahu fawqa arsyih. Allah menulis dan tulisan itu diletakkan di atas arahnya. Inna rahmati tahlibu hudubi itu sabaqat hudubi. Ada riwayat gini. Inna wa ta'ala kataba ala nafsih wa katabahu biyadih wa wadu'ahu inda arsyih. Inna rahmati tahlibu hudubi. Allah itu menulis aturan pada dirinya sendiri ya. Menulis aturan pada dirinya sendiri. Dan aturan itu adalah rahmatku harus lebih unggul timbang adabku. Timbang ghadabku. Jadi ku mirip dawe wa ta'ala kataba rabbukum ala nafsihi rahmah. Jadi Allah itu menulis sing wajib yo nglakoni rahmat. Soal azam kok lah mikir kok sing penting ku rahmat. Lan kula kok nyalano mubalek wong adol umroh barang yo mikir. Piye-piye Allah iku rahmat sih. Lah engko nek kesuwen adol agama karwane ngono maksudnya iku. Kesuwen adol Ka'bah yo karwane. Tapi tetep trennya itu rahmat sih. Tidak kesuwen ya tetep iku lho. Ki Mansur dievaluasi lah. Malaikat Mikail lah Gusti niki pun wong hasud kok ngono ya. Jadi setelah itu inna wa ta'ala kataba ala nafsihi wa katabahu biyadihi wa wada'a indahu fawqa arsy. Jadi pangeran sing ra bakal lali Mas, ku nak ndek catatan harian wis ditulis. Ben koyo dadi aturan, dadi konstitusi. Mane kula nu yo ora niat sombong, kula nu selalu gadah figura kalimat-kalimat sing emas mergo Allah piyambak mawon sing enggak bakal lupa. Sesuatu itu ditulis di mahfud fi kitabim mahfud. Ngono nang kowe duwe utang rambut tulis. Jadwal pengajian ditulis bareng utang ora. Akhirnya jadwal pengajian dicek utange lali. Kowe ku fasik ha, ngono jenenge fasik. Ya ngono jenenge fasik. Boten lali Gus. Boten lali Gus. Lali jarak. Bojo yang ngono tulis kabeh jenenge. Oh. Tapi wedi yo. Sing ditulis piro? Alhamdulillah. Gue orang wani Ketoke kucing. Ketok. Ya soalnya sing seneng mbek pangeran sing seneng. Wis dunya zaman akhir sampeyan cek ana kiamat ana neraka swarga ora penting. Penting sampai napa? Baik-baik. Pangeran sekulillah sumadarhum fi khudihim. Alam ya tiana ta ora teka kemisra kabeh ya kufar Makkah apa nabaul ladzi ya kufar Makkah ta. Apa nabaul ladina critane wong kafaru min qablun stringi fada aku mau ngicipi suwake wabalahnya akibat siksane wong akeh. Ayo bata kufrihim akibat urusane wong akeh manane akibat kekafiran wong akeh fid dunya. Walahum fil akhirah ada pendesi salimun kang larana mulimun. Dalika temengkon ada budunya. Iku bi annahu sakjane ora kudu ada budunya. Pokoke dalika temengkon adab. Iku bi annahu kan sakjane kelakuan do miru saya niku kanat iku ana iku ngene tatihim rusulul bayyinah. Lah ya makanya saya berkali-kali bilang problem kiai kalau digugat kudu trimo. Piye-piye tidak punya kecakapan mendatangkan bayinat koyok para rasul punya kecakapan mendatangkan bayinat. Karena rasul didustakan Allah tersinggung karena rasul itu mendatangkan rusuluhum bil bayinat. Lah kita sebagai kiai itu kadang tidak punya kecakapan mendatangkan apa? Bayinat.